Aku tak tambah iki, kok tambahke. Lah liyane iki dereng anak, belum anak pisan ya. Malah ngomong enak-enak iki. Enak-enak nyuara lho Mas Teo. Gawe suasana paling yo iki iki. Orang mesti penak-penak. Iki beda. Begini. Pun anak pisan iki lebih penak-penake. Iya, sing nyuara kuwi lho Mas. Suarane oh. Pikirannya dorong. Tapi kok Mas Pakai jalan apapun. pemimpinnya rumah sakit dulu. Sawon Mas Bagong iki. Oh, terus kok. Apa Pak? Pacitan Bagian besok.